Bateh colongan kabel listrik kedadean wilayah Kabupaten Tuban Selasa esuk. Pelaku nyamar dadi pegawai PLN karo gondol 30 meter kabel listrik tegangan tinggi. Akibatnya kabel lampu nok wilayah sak panggon mati. Lampu mati kedadean no RT 4 Kelurahan Sukolilo Kabupaten Tuban Selasa esuk. Kedadean iki sakbare enek rong oknum ora dikenal nugel kabel listrik tegangan tinggi nok salah siji trafo wilayah sakpanggo. Saurunge pas jam 6 esuk, salah sijine warga ngintukno rong wong lanang nganggo klambi pajek petugas PLN ngotak-ngatik kabel listrik tegangan tinggi nok kelurahan sakpanggo. Warga ngira wong lanang loro kuwi petugas resmi teko perusahaan listrik negara. Tapi sak jam bar kuwi kedadean mati lampu nok wilayah sakpanggo. Sakteruse pas dicek meneh rong wong lanang kuwi wis mere. Terus telung kabel listrik ilang kondisine bar ditugel. Ngentukno hal kuwi salah siji sekretaris RT 4 nglapurno kedadean iki nok pihak PLN. Pas dihubungi lewat media WhatsApp, Kepala PLN ULP Tuban Baskoro Oki benero eneke aksi colongan kabel listrik nok wilayah sakpanggo. Saorane enek 30 meter kabel jurusan karo 15 meter kabel utama sing dicolong karo wong ora dikenal. Diperkirakno kerugiane sing dialami negara akibat kedadean iki sampai 20 yuta repes. Baskoro Oki ngandani nek warga ngeroi enek petugas tanpa identitas jangkep ngelakoni kegiatan nyurigakno karo ngakibatno lampu mati supaya gaginan ngubungi PLN Mobile. Ziki Muhammad, JTV.